Den ana apa wae? Niki sampun dumugi papan ingkang kula pikajengaken. Iki negara ngendi? Menawi mboten klintu, negari Ujung Gribik. Inggih, negari Panjang Gribik. Mengkono nggih. Nggih kirang langkung 3 jam kula, Pak. Iya. Nggih, sakniki kula kanthi mlebu ten kraton nika. Ning gandeng ketoke kok dipageri dengkul kalih wadyabala, sampeyan ajeng kula simpen ten kuncung kula mriki. Kula arep mataji palemunan karben ora dingerteni kalih wong-wong mriki. Iya manut wae. Asmong winangun hening manungsa ing nala mung sik kewala menika pukulun Bathara Ismaya ngrawuh wonten ing Ujung Gribik. Sak sampunipun lenggah keparenga kula cumadhong dawuh pukulun. Iya Bathari Sri, tekaku kanthi aku nderekke momonganku Ndara Bimanyu. Kang wigati bakal mboyong sira bali nyang Praja Ngamarta. Awit wektu iki Pandhawa bakal mbangun Pura Kencana, mongko syarate kudu ditunggoni sira Bathari Sri. Nun inggih kaluhuran dawuhipun Siwa Semaryang Bathari ingkang menika monggo eyang kula dherekaken kundur dhateng negari Ngamarta sareng sak lampah kula yang Bathari Sri. Ya nggih Abimanyu, sejatine wis suwe nggonku kepengin metu saka kedaton Ujung Gribik. Ingkang menika pukulun awit saking pengayoman paduka pukulun Ismaya. Mugi-mugi medal kula saking kedaton boten kadenangan kalian wadyabala Ujung Gribik. Iya, muga Gusti ngijabah yo metu lawang butulan wae Bathari Sri. Loh, wah. Wah, tinemune kok suwung iki kepiye iki? Bathari Sri wis ora ana kene. Walah dalan maling aguna. Rasaku durung adoh. Ayo dibujung wae. Pawongan marang aku kowe sapa? Abimanyu kekasihku balik. Aku Patih Tikus Sinada, aku kemudian bleng, aku sapi gedek. Ayo aku ngerti kowe sing nyidra Wang Bathari Sri. Ora tedeng aling-aling tedeng tak jaluk.
bareng karo ilange nyawa. Wah, gaglek limamu rimah-rimah balung kowe. Ayo. Binatang elek, darahku dikeroyok, tak wangi Gus. Apalan iki iki. Ngisruh kowe. Buta karek modar ngeroyok. Modar ke tangan kowe parat. Boy, ayo, ya, kasihan, oh tiap,